Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala wa an Tawusin lan saking Tawus an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma maring Abbas lan Ibnu Abbas fi qaulihi ta'ala ing dalam dawuh Allah ta'ala rupane dawuh wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atammahun wa idibtala lan tetkalane nyubuh Ibrahim ing Nabi Ibrahim sapa rabbuhu pangerane Ibrahim dicoba bi kalimatin kelawan pira-pira kalimat fa'atammahunna mengko nyempurnakake sapa rabbuhu ing guna ing kalimat kala dawuh sapa rabbun dawe pengiran ini sunai ingsun jailu kaya kun dadekake ingsun linasi marang manusa tak dadekno imaman ing imam. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas. Ngendikane Ibnu Abbas ibtalahu bi taharati khamsin. Ibtala nyoba sapa rabbuhu. Hu ing Ibrahim bi taharati khamsin kelawan nuceni perkara 5. Firroksi kang tetep ing dalem sirah wa khamsin lan nuceni perkara 5 fil jasadi kang tetep ing dalem awak pamalati mongko anapun utawi khamsa firroksi kang tetep ing dalem sirah fokus syaribi mongko iku nggundingi bringos wal madmadati lan kemu wal istinsyakulan sebanyu irung siwakulan siwakan wa farqur rasi lan minyak rambut jadi ora diwud-diwud wa fil jasadi lan iku tetep ing dalem awak taklimud al taqlimul awfari iku ngetoki pira-pira kuku wal khitan lan sunnah wal khitanu lan khitan sunat wa natful ibti lan bubuti cinglaan wa khalqul anati lan nyukur rambut ngisor wal istinja'u lan cewok bil ma'i kelawan banyu. Riwayat saking Tawus saking Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu gandeng karo dawuh Allah rupane dawuh wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ibnu Abbas dawuh dawe nyinyi napa ingkang dipun dawuhaken Gusti Allah anggene ayat wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin sa'akhir miturut ngendikane Ibnu Abbas Allah nguji Nabi Ibrahim kelawan sesuci kang 5 ana ing sirah lan kang 5 ana ing awak kang ana ing sirah yaiku nggundingi bringos dicukur sing rapi aja nganti nek dinggo dahar iku bringose melu keganyah mosok apa meneh ra kurus ngoten niku sing nomor 2 siwakan bringos sing nomor 2 kemu sing nomor 3 nyesep banyu irungan iki sing rekoso krana awak dhewe niku gak kulino sing kok nyesep banyu irung akhire pening teng sirah nggih nek kula tapi kula kan boten sik kulino nggih sing nomor 4 siwakan sing nomor 5 minyak rambut sirah artine dijenggo ora dimbarno teng blesar karo-karuan dawul lah kang ana ing awak yaiku ngetoki kuku ngetoki kuku sing nomor 2 sunat cara wong Jawa tetak utawa khitan
Sing nomor 3 mbumbuti rambut ciklaan. Nggih. Mbubuti rambut kelek. Sing nomor 4 nyukur wulu kembung. Sing nomor 5 cewek nganggo banyu. Nggih, krana nggih kan luweh dijamin kebersihane. Bab fadil Jumat utahe iki bab nerangake keutamaane Jumat. Kala dawuh sapa Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi radhiyallahu anhu. Haddatsana Abdul Qasim Abdurrahman bin Muhammad, haddatsana Faris bin Mardawih, haddatsana Muhammad bin Al-Fadl, haddatsana Al-Husain bin Ali Al-Ju'fi, an Abdurrahman bin Yazid an Abil Ash'ad As-Sun'ani, an Aus bin Aus. Kala ngendika sapa Aus, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna afdhal ayyamikum mustune luweh utamane pira-pira dina nira kabeh yaumul jum'ati iku dina Jumat. Alasane napa fihi iku ing dalem dina Jumat khuliqa den dadekake sapa Adamu Nabi Adam. Wa fihi lan iku ing dalem dina Jumat kubidot wa fihi lan iku ing dalem dina Jumat kubidot dipundhut sapa Adam. Wa fihi la iku ing dalem dina Jumat an-nafkhatu tawe den tiyub apa sangkakala sembrong. Wa fihi la iku ing dalem dina Jumat saikatu utawi petahe Israfil. Fa aksiru mongko ngakehno sira kabeh ing dalem yaumul Jumat alaiya ing atase ingsun ngakehno apa minas salat tibayane sholawat. Wa inna sholataku mongko sedune sholawat nira kabeh ma'rudatun iku den tumekake alaiya marang ingsun. Qalu padha matur sapa sahabat, ya Rasulullah, oh Rasulullah, wa kaifa lan kados pundi turadu den tumekake den dugekake salatun apa sholawat kita alaika ing atase panjenengan. Wa qad balaita halan hale teman-teman wis rusak panjenengan. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul, ataquluna napa padha nyono sira kabeh qad balaitu iku teman-teman rusak ingsun. Innallaha astuna Allah haroma iku ngaromake sapa Allah lan ing atase biman takula yen to mangan napa bumi ajsadil anbiya ing pira jasate para nabi alaihim iku muga tep ing atase anbiya as-shalatu utawi rahmat tatim wa salamulan reroto. Bab niki nerangake keutamanane dina Jumat. Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh dina kang paling utama kanggo sira kabeh iku dina Jumat. Dana ing dina Jumat Adam digawe dening Allah. Lan ing dina Jumat Adam kapundhut dening Allah. Dadi laire Jumat didadekke Jumat dipundhut dina Jumat. Lah paniupe Israfil nggih sangkakala ditiup. Iku uga ing dina Jumat. Ana ing dina Jumat matine kabeh makhluk kang duweni ruh. Nggih. Krana nafkhatul ula niku nalika mangke pun disebul. Nggih. Kabeh sing ana nyawane mati. Sangga iku sira kabeh supaya ngakeh-ngakehake selawat kanggo aku ana ing dina Jumat. Mulane akhire leluhur awak dhewe wong Jawa, nggih. Wong Jawa. Sing Jawa tapi Islam Jawa sing Jawa, nek sing ora Jawa ya ora. Nggih, akhire inisiatif nalika dina malam Jumat do berjanjian. Lho kok berjanjian hari kon selawatan kok jenah. Nggih. Krana tengene berjanji niku al-barzan niku isine nggih sanjungan nggih selawatan kagem Kanjeng
Nabi. Nggih. Sehingga nalika niku nggih dawuh Kanjeng Nabi. Sira kabeh supaya ngakeh-ngakeh selawat kanggo aku ana ing dina Jumat krana doa selawat nira iku dilaporake marang ingsun. Jadi akhirnya ngene dina Jumat niku dilaporno tentang sapa wae sing maca selawat kagem Kanjeng Nabi. Para sahabat matur, "Dos pundi kok jenengan nampi laporan selawat saking kita? Sedeng jenengan sampun ajur dados Siti." Ngerti Siti nggih? Apa Siti niku? Lemah. Akhir Rasulullah dawuh, "Aja ngucap yen awakku wis rusak. Allah taala iku ngaramake lemah mangan jasati nabi-nabi alaihi sholatu was." Baru yalan den riwayatake lan den critakake ya khobar ing dalam hadis akhir kang meneh anahu apa sedune sahabat kala iku matur sapa sahabat pematur sahabat kaifa terus pun ditarudu jawab panjenengan alaina ing atase kita assalamu ing salam bakot romanta hale teman-teman sajur jenengan Faqala monggo dawuh sapa Kanjeng Nabi innallaha sunna Allah taala kalim walur Allah harrama iku ngaromake sapa Allah alal ardi ing atase bumi antakula ing mangan apa bumi ajisa dalam biaya ing pira-pira jasate para nabi. Wa ma min ahadin wa malan ora ana min ahadin utahe wong suwiji. Salimu kang nguluk salam sapa ahad alayya ing atase ingsun illa raddallahu angin kumbalekake sapa Allah ala ruhi ing atase roh ingsun kata arudda hingga jawab ingsun alaihi ing atase ahad assalama ing salam. Teng diceritake teng hadis sanes nggih teng hadis sanes kalimate lafate mboten ngoten niku wau nggih mboten wa kaifa turatu salatuna alaika wa qad balaita nah sing hadis riyen kan ada tapi teng gini riwayat sanes niku le ceritane kaifa taruddu alaina salam nggih terus pundi jenengan kok saged jawab salam kita dateng jenengan padahal jenengan pun wis pun ajur. Akhirnya dijawab karo Kanjeng Nabi. Faqala innallaha ta'ala harrama al-audi an takula jasa dalam biaya. Jadi jawab Kanjeng Nabi, kowe piye wong lemah iku diharamno dening Gusti Allah kanggo mangan ijazah para nabi. Wa ma min ahadin ayyusallima alayya illa raddallahu ala ruhi hatta arudda alaihi salam. Saben wong nguluk salam marang ingsun Allah taala mesti balekake roh ingsun perlu ingsun mangsuli salam mendek Jumat nek Jumat kan selawat ping pira nggih Faqala monggo dawuh sapa al-faqih Abu Les Ashamat Qadir radhiyallahu taala anhu Haddatsana Abdurrahman bin Muhammad haddatsana Abdul Qasim haddatsana Faris bin Mardawih haddatsana Muhammad bin Al-Fadl haddatsana Al-Husain bin Ali Al-Jufi an Abdurrahman bin Yazid an Abi Al-Ash'ati an Aus bin Aus wala dawuh sapa Aus wala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa zakara lan nutur sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al jum'ata ing perkara Jumat. Faqala monggo dawuh sapa Rasul man utawi sapa wong kok salah iku mbasuhi anggota wudune sapa man waqta salalan adus sapa man babak karo lan budal isuk sapa man babak karo lan rekatan budal sapa man wadana lan marek imam sapa man fa'an sota monggo nenglengake sapa man walam yalhu lan ora omong kosong sapa man kana mengkono lahu iku kedue man kullu khatwatin lawan saben-saben sajangka ka ajri sanatin kaya saumpamane ganjaran setahun siyamu pasane sunnah pasane sunnah wa qiyamiha lan ngadeg salate setahun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh nggih nutur perkara
urusan dina Jumat. Sapa-sapa wong kang adus jinabat lan adus krana Jumat lan budal isu-isuan, maksudnya budal nang masjid niku cepet-cepetan. Rekatan budal masjid lan marek marang imam. Awas nggih bahasane danal imam ora nang ngarep. Nek nang ngarep ya nang isor cagak niku. Ngeten. Nggih, sing dikarepke niku marek kalih imam. Bareng wis cerak karo imam nenglengake, ya ora omong kosong, artinya apa? Ngrungokke kanthi temen napa ingkang dipun dawuhaken Kiai Khatib. Nggih, ya ora omong kosong. Nggih. Wong kok saged ngoten, saben sak jangkah wong iku oleh ganjaran kaya ganjarane mangsa setahun. Nggih. Kaya ganjarane poso wong setahun lan salat bengine setahun. Nggih. Mane kaya Pak Simon nggih penganut aliran sesat krana nek Jumatan nggih lek klambinan turut dalan ngono wae nepaki karo muadzin kok umat iki aliran sesat. Qala dawuh sapa Muhammad bin Fudail saal tu takon Sun Yazid bin Harun Yazid bin Harun an qaulihi saking dawuh Kanjeng Nabi rupane dawuh wa salah dawuh wa salah qala dawuh sapa Yazid bin Harun wa salah mbasuhi sapa man mawal bi al wudhu'i ing pira-pira panggonane wudu wa tasala lan adus sapa man yakni ngersakake sapa Kanjeng Nabi wa salah mbasuhi sapa man jasa dahu ing jasa diman wa saal tulan takon ingsun an bakkaro saking dawuh bakkaro wa takaro lan ibu takaro kala dawuh sapa Yazid yakni ngersake sapa Kanjeng Nabi bakkaro isu-isuan sapa manala ghusli ing atase aduse man wa takaro lan isu-isuan sapa manilal Jumati marang budal Jumaan. Muhammad bin Fadl dawuh aku tahu takok keterangan karo Yazid bin Harun tentang dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa salah. Dawuh wau lho salah. Yazid dawuh masuk anggota wudu. Artinya dawuh itu sama masuk sekabiane awal. Lah aku uga takon maknane dawuh bakaro wa takaro. Akhirnya Yazid uga jawab isu-isuan adus lan isu-isuan budal Jumat. Qala dawuh sapa Al-Faqih radhiyallahu taala anhu haddatsana Muhammad bin Fudail haddatsana Muhammad bin Ja'far haddatsana Ibrahim bin Yusuf haddatsana Ismail bin Ja'far an Al-Ila bin Abdurrahman an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Nabi yang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora iku dawuh sapa Kanjeng Nabi lam tatluk orang metu apa syamsu srengenge walam tagrub lan ora surup apa srengenge ala yaumil ngatas siji dina afdhala kang luwih utama min yaumil jumati katimbang dina Jumat. Wa ma min dabbatin wa ma lan ora ana min dabbatin gegrimetan fil ardi kang tetep ing dalem bumi illa wahiya angin iku utawi dabbah tafza kaget apa dabah liyaumil jumati krana dina Jumat. Illa saqalaini angin perkara loro kang illa saqalaini angin perkara loro kang ngebut-ngeboti aljinna yaiku jin wal insalan manusa. Wa ala kulli babin lan kutub ing atase saben-saben lawang min ambil wabil masjid katup saking pira-pira lawange masjid malakane utahe malaikat loro yaktubani kang nyatet karone anna saing manusa al awwala ingkang awal fal awwala monggo nuli kang awal karo julin kaya wong lanang koroba kang kurban sapa rajul badanatan ing unta badanah wa karo julin lan kaya wong lanang koroba kang kurban sapa wong lanang syatan ing wedhus wa karo julinan kaya wong lanang koroba kang korban sapa rajul wairon ing manuk wa karo julinan kaya wong lanang koroba kang korban sapa rajul baidotan ing endok fa idza ada mongko tetkalane lungguh ana ing mimbar sapa al imamu imam tuyat mongko den lembit apa suhufu
buku catatan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh srengenge iku ora metu lan ora surup ana ing dina kang luwih utama katimbang dina Jumat. Geleme metu krana jane dina Jumat. Lah geleme surup ya krana ben mengkundang ganti dina Jumat. Saben-saben hewan kang ana ing bumi iku mesti wedi يا أرحم الراحمين فرج على